Hop. Wes ono mah. Di wes ngembak, mbak kuwe wae, Pak. Kan tak serang rene. Ayo tetungan gawe anak. Sing lekas ngamuk ngene. Ora njaluk nemu kok. Lah yo, nemu lho. Gas ati-ati. Hop. Kowe ta met. Apa to, Mas? Ora. Tak mau tang. Kowe trek kok yo. Nang yo ta. Kowe jenenge pabrike gentong kok, Cah. Ya ayo. Apa? Ora. Ya ta yo teman. Ngagung lho iki. Tak kira gua ngopen bako. Cuk nenek-nenek gawake bako sing enak. Apa? Apa ya? Ketok sumar kan karo mel mate kowe nyet. Golek ke aku sing ngene ngene iki, Dik. Wis. Kedhe ingane bakso kae. Legek kowe. Ya, Dik. Dang malah sik kok mbah sare. Asemi. Ya, yo kene ten bae nek gur kaya ngene. Buar iki, Bro. Ya, Bro. Ya nek bentake enggak manggung, di malah. Baru wong edan. Baru wong edan. Ya urip meneh. Klet.